samar pamoreng sokma sinuk maya winayo ing asepe sumimpen telenging kabu ambukaning warana karlen saking liyep layap ing aluyup pinto pesating sumbana sumusupe ngrasa jati datang kawuso emapan wonten ing Karang Kadempel nenggi sang Jaramaya ing mlajar-mlajar awit kadenangan dening Lurah Semar Badraraya nalika semanten pinatak Pandya Batari Durwa. Upa Pandha tata kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Parayang Bisikan Makulingan Limo Batopet Jaramaya wonten dawuh Pandya Bathari Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel para gage matur piye kabur kausanane nggonmu Sesinglanata Mandura ana wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh ladal panjen Semar menika mboten sagedipun sangga entek nyatanipun najan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batopet kumat ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ana ing Karang Kadempel. Eh sampun jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bathari Durga sampun beto wadya bolong ngrambyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat obat yen ta pancen kaya mengkono ibarat kaya dene wong nyabrang kali wis tekan tengah Jaramaya maju ya klebus mundur ya klebus keparem patuko aku nyebar ketapake para wadya bolong berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel orang ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi kowe ngetakno Wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel niki ngestakaken dawuh Paduka Pandya Bathari. Oh,
Jayabala. Pak Sur Tambur yang suling pepanden talutak Dewa Pandoro kakondo mawarno warno Bindo jolo diana seri kaburian Ladala ibu wonten menapa ngawi sanggianing poro perkarasaan Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ayah Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sanggianing para jin setan mriprayangan. Wadi bola dandang mangore. Ih, wonten dawuh, dawuh, dawuh. Rasa ndak tak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan cara moyong ngene nak utus kaya moyong marang Semar Badranaya. Nanging tenan mulih nadyan sesinglanata mandura ewadene meso katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarat wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali yo klebus, maju yo bakal klebus. Iye. Kowe padha mapan ning Karangkadempel. Susupana jiwaning wong Karangkadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu paliken paningalik. Wong apik gawe nolok. Wong sing wis ala jumprungna nang jurangeng kasangsaran. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun barokaken bidal. Mangkato dina iki. Ora sawet digawe ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Oh nggih, ngestakake kanca mangkat, mangkate kanca budal, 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 budal. Prawira Dikdaya Orang kono magawe gelari rawang bang Ono satru ngaglah sapa iki takon karo aku satru ngrandu gumbolo Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing kuwi sapa? Bambang Petruk Kantongbolo. Bambang Petruk Kantongbolo, sing kuwi dhewe sapa?
Kalau muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok nak ajar iki. Hei Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang Kabeng iki men serasi kok ya. Penjelasan aku Bambang untuk sini aku yang aku Bambang Petro ini aku Bambang Bagong itu agak sih lagi tuh kakek Bambang Prastiwi ya. Es raiso diampet tenan dol yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki men aku bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis kowe Wadibolo Dandang Manguri dasar Pronyoto Semar bakal tak boyong marang Dandang Manguri. Ayo boyongan Semar langkahono kuandane Antasena lho kowe dadi palange wong-wong Dandang Manguri apa abamu ora minggat tebak dalam kene margane ning patimu Singolena prapteng lalis. Dasar Pronyoto satru sisik Anurja kuwi sapa aku tumenggung salukat katut barat tumenggung salukat katut barat arep apa boyong Semar Badranaya ayo sirnakno Anurja mati dening aku. Cerdas rasane dadak kokangan polah tak sandak tak gomblesek ning jeron bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak usus usus-ususke awak iya Petro nggih mriko maju meneh lho kok malah dawuh
aku lho pasrah karo sampean. Adikku garip kocok durung manggang karyo. Wah, dari Aiman malah ngasuh ning antariksa. Lera tak celuk. Tuman wae. Hey! Kakangne ro adine wis nyambut gawe sampean tumputi. Bolo menungso dadandang mangure bodho nungsang buyang lumbuk bentus. Oh la kok bodho kalah piye kae. Weh bodho kalah piye kae. Oh la kok bodho kalah piye kae. Cara perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwa ane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Mergo nuwun sewu, sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungso thok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungso thok. Ana deme, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati, ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna no, ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kabuh. Oh.
Prayit Nono Topringgo dari Prabu Anom Gadung Koco Sinusupan Balaning Betari Turgo Milokan Tengah Labrit Bergatak Pasuryane Naliko Semanten Datan Tali Woranya Ndak Nora Petrok Linarak Wani Kaget Lisa Ngonto Sinowau Nah, tenan to, Gong. Aku ra wis omong to. Wadyabala dandang mangure iki ora ming agal, ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak, dilarak kaya ngono kae. Beneng ke mawon men mudhar sisan. Kok sik kok Petruk kok mati. Ben nah, Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan dolo garu kocok ojo kaya yuk kakang neng nganti neng opo-opo ngun derawasi tak ada nih terus kapi-kapi manut aku doyak gong doyak supaya Petruk ojo nganti mengku dipateni karo kakang garu kocok neng nganti dipateni ngerekoso perkarane dadi liyo mengku gong mati jeneng aku pak apa telah merapat kaca yang merata imbangnya kaca pada kau aceng bentengi cemal buat anak yayo aku lantri makan gua cahiki kang selupan cahiki kok tadi suaranya cilik kaya ngono apa telah merata cahiki merata imbangnya bocah-bocah oh orang lungos kok jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh maku kare mari kita mari kayak macak pancak pun tak mau jebol siramu aduh gong ring modar aku jadi colke ampun kaya ngacan iki dono sampean kakek nopo go sampean kakek nopo mit kang Dimas, aku kena apa? Kakang ora prayitno. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajai kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecca. Lagi tengok kok cek gurune ditekak dilarak. Kalau mensine pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diang slupi. Lho, sing asupi sapa? Balane Betari Durga. Oh, niki pun sadar to, Rek. Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih lho. Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jare. Ajar basmu lho. Kok ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Slupan kok jarene jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih.
mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga kanggo ngusir Demit. Nek nganti ku Demit ora diusir, karang kadhemu ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana Demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo gong yo, yo. Matane. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh sing mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Eh piye, Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Manguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget, musuh Ndara Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora mung wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jin setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Ning kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak, ken nyuwun donga ngusir Demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir Demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi Anggrana jin setan, kowe ndodoke ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya, Kang, yuk. Yuk, sing aku ngapalke sih. Iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Kang. Ha, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Menese ngono. Iya toh? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh nangone Yuwana, terus nangone slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nenggone slamet, slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak prastini. Angel tenan iki pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng asal dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo putus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo gong aku sing entuk siji. Yuwana. Ah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti Mudar. Apa sak? La la la. Hai. Hai. Ojo. Medeni tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh
Yuwono slamet. Slamet utang Teguh. Yuwono slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet kersane Yuwono nanggone Teguh. Birgong aku rapal. Teguh Yuwono slamet slamet kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet kersane Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet kersane Gusti. Oh, aku sukses kok. Udus. Teguh Yuwono slamet ya aku. Oh, kaya demet e bokongmu. Gong glegong. Glegong demet gong ora tau medeni iki go praktek. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wehe. Pinokio. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwono. Capa ora iku ora. Teguh Yuwono. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Cokot diase ora. Pancat pundake jebol mulane. Aku kan njaluk Semar liyane ah kangenan ning apalku aku. Ora njaluk liyane. Teguh Yuwono. Oh bapak. Sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciri pit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciri pit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Nih. Kowe mau jare bapak piye? Dinae kajate ora dadi aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincilipit. Ha iya. Piye, bareng ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincilipit. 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 Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian. Ambilek. Salah. Cinciripit. Cincirip. Ah. Oh. Aku cincirisirit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Cinciripit gula batu kecepit.
Wah ampuh iki truk. Iki matine nganggo kajek-kajek. Ayo bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo yo. Kena minggat nang. Guyono slamet, slamet sekon. Teguh Yuwono slamet, slamet sekon. Teguh Yuwono slamet, slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ulo. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye Kang? Malu, malu, jadi cekal rak kenang ya. Lihat, kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora, kacate ora dadi. Petro Rene njungan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apike. Aja dadi didongani. Eh semen ngene iki wae. Oh, jeneng demit kok. Iki demit medeni kok ya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kena nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Are tak anggo. Wardi-wardi ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjing munggah medeni? Melayu aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, Tuan Reng, Reng, aslinya demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar das mulu kowe. Endi? Wala. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Bareng iki ora cocok tuwekan ora. Kom. Eh. Sake ya, Kom. Heeh. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Yo. Iki ora di sanak, ora di kadang. Senengane kudu karo menungso ngono to. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan karo wong lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas, Satru. Mesake kok ya mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho supaya dhewe iki urip iki berdampingan ngoten. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e.
Bagong ini lekat ora. Greger tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ana? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Eh Dan, balane butane durko ana sing nggawa mriem, Bro. Siap menembakkan. Duh, ngeri to. Kudu. Ayo ora kroso tetep empuk. Waduh. Wah, dengkol e. Anak-anak aneh panjen semangat itu konversi idemit kok malah udus imam iman lahir batin suci ora bakal kekubo dini ngopo wai semar kiwis tuh semar kiwis menengok ora bakal lama hei sora kurang jaman nom nom aku bisa. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Kok gayane liwat kok karo tangan iki jawe iki. Waku ora. Turko, kula wonten dawuh Kyai. Ora. Jan-jane ngopo to? Oh, iki wis cinadang. Dadi dewaning panggoda pangrencana. Jauh bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudo marang titah ingin wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake tur kowe mbawahi sanggyaning para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ana ing janaloka elinga yen to sak pirangan wadya balamu ku uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin ning aja sok ganggu gawe karo menungso wis cinadang dening panguasaning Gusti jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe ora kena suksukan rasane aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso namung pengen madosaken tedo baju barat ingin dipunarah ini pun Kyai Semar Bodronoyo lah apa kira-kira aku udah tedas mangan dagingku apa ya apa kira-kira udah seger ngombe getihku nah kira-kira baju baratmu itu udah seger ngombe getihku warek mangan dagingku aku ikhlas ini kosok Bali ini nek do mendem nek do mudar ngombe getih karo mangan dagingku aja mbok luput ke Semar ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat ning kowe ora ngerti malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak getihe ora seger tumraping para berkasaan golek pangan sing apik-apik aja ndudul kampurkaning Semar nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit.
Kawitan terem karang kadempel nggih matur sembah nuwun. Nawa gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng, kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel nggih Pak. Pangestunipun Bapak nggih Pak. Pangestunipun Bapak nggih Pak. Pangestunipun Bapak Semar sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Iki aku arep kondo karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, gek maju. Lah iki di dadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk. Kayanganmu ndi, Truk? Ah iso kono, dhuwur kono aduh. Sagora. Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembuka Bathara Guru, adikku si Manikmaya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu diponirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manikmaya. Teja Manikmaya ki tagok kae. Nah aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehake piye ya? Sak karemu tak paringi purba wasesa. Tenan? Iya.
ing Bagong yen malgang legong ngelingono putrane sang bojo gati suruhan Bagong kok tak gawe ana ngomong mangelingono ayo pokoknya ngeri mangelingono rais beres ya iya pun ngancan maka kula nyuwun pamit tambang semetu pengestu ya sing hati-hati Drew aku arep geleleng Drew ya munggah kayangan aku ngerti dalane apa udah aku wani ngono sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawat utawa gunung Himalaya. Wih gunung dhuwur banget nganti pucuke ora ketok pucuke tembus langit kono kuwi mapane kayangan oh nek kepleset sithik ngono wah glundung modar kok ada to Pak pancen kudu ngono mengkari sago ora kowe tak duta ning kayangan wis sah iki lakone wis diduta dening Bapak Semar anteni balimu nggawa winih jambu dipo nirmala karo winih telem pertangga jiwa alah mung diganti winih biasanya kembang to Pak es ora sok badar iki koyo ngono kuwi ndak do ngerti oh nggih ngestak kendhawa nyuwun pamit Pak bidal dinten menika wis ya reng engko gara-gara kira nganggo aku sih waduh anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil KB total limite. Ya Dre aku tak makasih ya Dre. Heeh. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Dere antasen Allah nyen pamit nggih. Ya sing hati-hati, Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap. Dene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung, nggih. Kula nekat kok wong. Kon ngancam mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis kepenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Ndara. Ya, wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki ngadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas opo piye iki? Mengarep dikongkon kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyango. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
pasugatan beksan ingkang angka sepisan saking putra-putra Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot sampun kabiyarsa wonten kersanipun para rawuh para lenggah lan sumusul pasugatan beksan ingkang angka kalih nenjih beksan angguk Trengginas ugi saking putra putri Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot ingkang menika dumateng putra-putra sumangga wekdal pengagemipun nuwun.
beksan utawi tarian angguk mujudaken satunggalipun tarian ingkang nedahaken bilih tarian angguk mekaten wujud saking identitas Kabupaten Kulon Progo ingkang titi wanci menika saha salajengipun tetep badhe dipun lestantunaken lan ugi putra-putra ingkang manunggal wonten ing sanggar Sekar Kemuning Desa Mreset nderek mudi dawuh dhateng dawuhipun Bapak Bupati Kabupaten Kulon Progo kinen nglestantunaken beksan utawi tarian angguk ingkang sampun kapiyarsa wonten jengantiga sedaya. Sangjaning para rawuh, para pepunden sepuh miwaji sepuh ingkang tuh kinabekten, sumangga adicara pambuka merti desa Desa Mreset warsa 2019 wonten ing rikalodhangan dalu menika tumuli kita lajengaken nunjih wonten ing adicara pambagya yuwana. Mugi keparenga wonten ing adicara pambagya yuwana menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mreset anyelirani ingkang menika wekdal sasanawara wekdal sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bopo Camat Kecamatan Galur ugi SKPD. Ingkang kawula hormati Bopo Ketua BPD kalian anggotanipun. Ingkang kawula hormati rencang-rencang perangkat Desa Mreset. Ingkang kawula hormati panitia merti desa tahun 2019 wonten ing Desa Mreset. Ingkang kawula hormati warga Desa Mreset. Ingkang kawula tresnani Bopo, Ibu, adik-adik ingkang tan sampun rawuh wonten ing papan mriki. Lan ugi atur panuwun dumateng Ibu pendamping Desa Budaya, Ibu Fitri ingkang sampun kersa ndampingi Desa Mreset saengga Desa Mreset tasih lan tansah saged eksis wonten ing Desa Budaya. Lan ugi matur nuwun lan tansah kawula hormati Ketua Desa Budaya Desa Mreset. Monggo kita tansah mboten supi lan mboten kesupen, kita kunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita tansah saged netepi kewajiban kita wonten ing pemerintahan lan ugi wonten ing masyarakat. Wonten mriki kawula atas nami pemerintah desa ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu sedaya lan ugi dumateng Kisena Nugroho kalian sak rincangipun ingkang sampun kersa rawuh wonten Desa Mreset saperlu menghibur warga desa saengga saged warga Mreset saged nguri-uri kabudayan inggih menika wanci ringgit purwa. Lan ugi kawula nderek titip dumateng kidalang ingkang dalu punika badhe nglampahaken kanthi lampahan Bagong Gugat. Mugi-mugi ing dalu punika adicara saged lumampah sae saged rancak mboten pinanggih rubidus tunggal punapa. Lan ugi dumateng sedaya pihak
ingkang saged mbantu mbiyantu supados adicara ingkang sampun kalampah ingkang awalipun kanthi kenduri umbul donga sewu berkat ingkang sampun lumampah dinten Selasa kala wingi kanthi panutup adicara pendalu punika inggih nika ringgit purwo lan menika adicara lampahan bersih desa merti desa lan mugi-mugi ing taun ngajeng saged lumampah sae lan ugi desa budaya Mbusa tasih saged bertahan lan kita pertahanaken supados tetep eksis kadosipun mekaten lan semanten atur kula kagem nyingkek wekdal mbok pilih wonten atur kula ingkang boten nuju prana saestu kula nyuwun pangapunten ingkang ageng kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas miwa tuntas atur pangandika saking bobo kepala desa Mbrusut wonten ing adicara pambagyo yuwono wonten ing majaning adicara merti desa warsa 2019 wonten ing kalodhangan dalu menika dumateng sangyaning para rawuh para lenggah para pamriksa pagelaran ringgit purwo sumangga pangagemipun lan tumuli wonten ing adicara salajengipun nenjih adicara tanggap wacana wonten ing adicara menika mugi keparenga bobo camat kecamatan Galur paring pangandikan dumateng sangyaning para lenggah khususon dumateng warga masyarakat Mbrusut saha sak kiwa tengenipun ingkang menika dumateng panjenenganipun bobo Haji Latyono SAG MMMAP Wekdal Soho Sasonoro Sumangga Katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Minangka purwakaning atur, monggo kita tansah sareng-sareng syukur dhateng Allah. Awit paringipun sakateng kenikmatan khususipun wekdal dalu punika kita saged sareng-sareng makempal wonten ing lapangan kelompok Desa Mbrusut mriki saperlu nderek rerengken acara merti desa saking Desa Mbrusut dalu punika tutup kanthi wontenipun pagelaran ringgit wacucal kanthi dalang kondang Ki Sinta Nugroho. Mugi-mugi laksitane acara dalu punika mangke purwa madya usana tasah lumampah kali sae yen ing sami kala tinibina saking sedaya urbito. Amin. Nyuwun sewu wonten ngasanipun para pisepuh sesepuh ing tlatah Desa Mbrusut khususipun lan kecamatan Galur menipun ing tansah kita bekteni para kiai para alim, para ulama ing tansah satu huluring budi. Pengasanipun Ki Sinta Nugroho sedaya padhangulan prangkawit saking Bantul Ngajakarta Tingrat ingkang tansah hormati unsur Forkom Pincam nggih Pak Kaposek, Pak Daramil ugi dhateng bapak-bapak kepala desa sekecamatan Galur
wabil khusus Bapak Kepala Desa Mbrosot, ugi Ketua BPD, Ketua Desa Budaya, lan sanjaning para tamu kagung sumawono putri ing boten saged kula sebat setunggal dalipun ingkang mugia tansah kasok rahmat so barokah saking satelem Allah Subhanahu wa taala. Kepareng kula matur rawuh saking menipun pemerintah Kecamatan Galur boten wonten aturing pasing kula aturaken kejawi namung ngaturaken nderek mangayu bagio. Nek remen lan syukur dhateng Allah awit warganing masyarakat Desa Mbrosot ingkang dipun sepuhi dening Pak Kades lan perangkat desanipun, BPD lan ugi tokoh-tokoh masyarakat. Wekdal taun menika kalih 19 saged ngadani merti desa. Ingkang kala wingi dipun awiti wontenipun doa bersama kirab budaya lan sapanunggalipun. Lan ugi dalu punika dipun pungkasi kanthi pentas utawi pagelaran ringgit pasucal dalang kondang Gusti Nugroho kanthi cariyos Bagong Gugat. Imenika mugi-mugi acara ingkang dipun utawi kegiatan ingkang dipun nadani saben taun sajane nggihipun wayangan nggih lembih menika. Kula rumiyin pun wayangan Pak Yuli Leren Sedilo dering wayangan, sanunggal wayangan dilahipun wontenipun perencanaan kula nggih kita setuju wontenipun perencanaan kagem wayangan menika. Lha ingkang menika layok sunduk kalian slogan ingkang kita aturaken wonten tlatah Kecamatan Galur, alhamdulillah saged ngadani mapinten-pinten kagem sara utawi sarana kagem melestarikan seni lan budaya. Ing pangajap samangke kanthi panjenengan sami menika sami ngadani acara dalu menika lan rangkana comerti desa, mangke kita monggo dhateng putra-putra kita sampun wau kabukti wontenipun pentas anggo lan tari kala wau nggih menika, monggo kita sami sarang-sarang mencintai seni dan budaya. Seni dan budaya yang adiluhung, monggo kita dhateng remaja kita tresnani menika. Kita remen itu, monggo kita padosi napa ingin mangke saged kita tindakaken kagem merestakan seni lan budaya. Lalu kemangke mrene pun pun ngaten monggo trap-trapipun seni lan budaya monggo kita caaken wontenipun panggesangan sedhelipun. Saya wonten sikap lan perilaku, wonten sopan santun lan sapanunggalipun. Saengga mangke wontenipun kita saben taun mengeti merti desa menika ingkang sepisan kagem syukur dhateng Allah. Awit paring masyarakat Desa Mbrosot tansah paringan kesehatan kasarasan. Moga tansah kaparingan ugi teteping iman lan Islam. Kaparingan ugi mangkaten mriku gangsa samukawisipun tinibyana saking musibah lan penyakit lan sanekana dhateng karhayul. Niku sedangkan syukur. Lah, ing menika panuwun kita dhateng warga masyarakat Mbrosot lan sak kiwa tengenipun monggo. Menika saben taun kita ngadani, monggo kita pendet hikmahipun kagem mangke sak syukur dhateng Allah monggo ing pangajap wontenipun tergali seni lan budaya mau kagem sono kita mangke kagem ing bangun Mbrosot kelangkung-langkung mangke kagem menuju wontenipun pembangunan Indonesia pembangunan Kulonprogo nggih menika Yogyakarta International Airport nggih menika wonten ing Temon mangke kita dados pintu gerbang saking wetan wontenipun pembangunan wonten Kulonprogo. Mugi-mugi saya samangke wontenipun pagelaran dalem menika menika mujudaken tontonan ugi wonten tuntunanipun kathah tenipun lan ngemot tatanan. Mau kita pirsa sedaya mugi mangke kita saged terhibur lan saged mendhet hikmah saking pagelaran wayang kulit dalem menika. Mekaten ing kula aturaken boleh kathah kepatan pangapunten akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nenye awit caking asmanipun para kanca panawung krido mewah bobo kepala Desa Mbrosot angaturaken agung panuwun dumateng panjenenganipun bobo camat Kecamatan Galur ingkang sampun kepareng paring pangandikan wonten ing madyaning adicara merti desa Desa Mbrosot
warsa 2019 lan wonten ing dalu menika dipun pungkasi kanthi pagelaran ringgit purwo sedalu natas sesarengan kalian kidalang Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta mewah ing samangkinipun badhe dipun regengaken kalian bintang tamunipun Den Bagus Singarso mewah Bopo Sihono. Dumateng sang yaning para lenggah, para rawuh, para pamriksa pagelaran ringgit wacucal sedalu natas ingkang kagelar wonten ing wewengkon Dicambrusut wonten ing wewengkon ing adicara merti desa ingkang saestu kinabekten gilir gumantos ing titilaksana pambuka pagelaran ringgit purwo wonten ing dalu menika sampun dumugining padha ingkang menika sumangga adicara pambuka wonten ing dalu menika tumuli kita pungkasi anamung saderengipun adicara menika kita pungkasi lan ingkang samangkenipun wekdal sak cekapipun sak wetahipun kita aturaken dumateng kidalang Seno Nugroho mewah para pradangga mewah ibu warung gononipun ingkang menika mbok bilih sak dangunipun kula sowan nderekaken laksitaning adicara kadah lebat sekirang toto basanipun solah bawanipun sepisan malih keparenga kula nyumun luntumuring lumunturing samudra sih pangaksama ingkang menika dumateng sangyaning para lenggah para rawuh sumangga adicara wonten dalu menika kita pungkasi kanthi ngamelaken wasan hamdalah dumateng jenggandika ingkang angrasu agami Islam wonten dumateng jenggandika ingkang angrasu agami sanes kita sumbangaken jer sedaya sami muhung nuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang mau peparing mugi-mugi sedaya adicara ingkang gagelar dening pemerintah Desa Mrosot wonten ing dalu menika saged mahanani murakabi dhateng jenggandika sedaya ingkang menika sumangga ndedonga panutup kawiwitan alhamdulillahirabbil alamin tetunggu paripurno matur nuwun lan wekdal salajengipun kita aturaken dumateng Bapa Dalang Ki Seno Nugroho ingkang wonten ing dalu menika badhe anggelar ringgit wacucal sedalu natas mendhet lampahan bagong gugat karegengaken dening Den Bagus Singarso saha Bapa Siono lan adicara menika ugi dipun rawuhi para kadang-kadang PWKS ing tlatah Kabupaten Kulon Progo Bantul Ngayogyakarta lan ugi kapirsani para kadang-kadang PWKS wonten ing tlatah Nuswantara lumantar siaran live streamingipun ingkang menika awit saking asmanipun pemerintah Desa Mrosot saha kadang panugrida ngaturaken agung panuwun lan sumangga wekdal sak cekapipun kita aturaken kunjuk dhateng Ki Dalang Seno Nugroho sumangga billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Yeah!
mangkyo karajating brojo kawuryan mus sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Silang silas putih sucono sarjono ngawi kena mastu pun nama sidem awi kena mastu selat meringwang jagad karono siran bondo kawi sisaning bisono sono sinawung lamlo besto masus tantur lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulak merat den baratio minur sito hukomo penamnis koro karono giatum yang jaman buruo benar ditameng lalu tomeng ke tukang pasir ini gue gitu tan pun renggeng pelambang matumpah-tumpah marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadiming wayang murwo anggih bintu wanggeng minongko merwakan di gondol kadengar ramyang-ramyang jagad wetan moyo-moyo jagad kulon dudus roting sang giwang suryo condron darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto anangin datan gadian geng ginupeting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo jonggeri kailoso jonggering salopo paku jamur kataliwarno bila senebut kayangan suroloyo suro tekesi jiwa kangkus ngancik tataran luhur dini loyo tekesi jagad buka winas dan jungkering salopo tekesi pun ingging meriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramilo senebut jungkeri kailoso tekesi pun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindo sloko binabar ngundarantir bawono tekesi pun jagad pamujo paku jamur kataliwarno tekesipun sasono bangki keting panembah inggih paugrahaning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih menika slindra bawana ngarga dahana swarga maruta sila mangumpeng cakra kembang nguntara samudra kaca ngiranan sak panunggalanipun nanging dadan kadi kayiwangan suralaya jeringge mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murbotan menang pinurba menang masesotan menang wiraseso ono padang dudu padang ing rino ono peteng dudu peteng ing wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kuku sing dupa menyan ratus garula somolo ingkang amrik mangambar-ambar hamba bargondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembus sabawaning para brahmana wasupitri ingkang sampeyan ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayangan suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja
Lah, sinten to wau? Inggih dadi gumenaning kayawangan Suralaya mapan usana pilane dewi-dewi. Yen buta raseksa pendhita keparap yen kethek pragosa Nalindra jejuluk. Lamun dhewe menang hawa wisik kinocapna dosa namaning sang Nata dosa 10 nawa semestani. Pewisik sang Hyang Bathara Guru, ya sang Hyang Jagat Nata, ya sang Hyang Jagat Karana, ya sang Hyang Jagat Pratingkah, ya sang Hyang Catur Bojo, ya sang Hyang Nilakanta, ya sang Hyang Giripati, ya sang Hyang Pasupati, ya sang Hyang Pasuprabu, ya sang Hyang Hotipati, ya sang Purwacarita, ya sang Hyang Purwakanda, ya sang Hyang Manikmaya. Mula jejuluk sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadi panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana, labet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranata ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bojo, labet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika menungko penget bilih tenggok ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belak pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane Para Dewa Dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet sang Hyang Guru ingkang aprawani kelakon ing jagat raya. Sang Hyang Guru Ngastawa saraning kadewatan mangrep para dewa Dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng ambau kapine lambahing pengadilan nindakaken dana pesiasat ordine dene sinten ingkang tuwuhing temening sesanggeman dhateng mangur ing panembah yekti ginanjar ing sakmurmate kelawan labetaniro. Nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra Sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Widwawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring prabawa sang Hyang para jawata salatri mangketan oleh pedhete pinunggal kang kawicarios anyaring mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran Surya Sengkala sang Hyang Guru kepareng mulya siniwaka wonten madyaning bali araras marti kundha manik lenggah mungguing dampar silakanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginondoli sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru kepareng aras subusana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut proba lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan sang Hyang Guru kaya poro hapsara hapsari ing samya ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu dewa daru gedhang emas debong swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipanirmala sinten wae wengeng kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing kayawangan Suralaya jawata ing sithik pangudaludal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang dewa resi ya sang kaneka resi ya sang watek resi ya sang resi Gana apamsta lamun sang Hyang Narada ing kajumenengaken dadi paranpara krana tuhu pono ing paningalan tepanggrahitane turta mahambek brahmana tansah memanggon puja basukining sagung tumitah sumambung pungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati
ya Sang Hyang Sakra. Inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelu kadya muka kanjeming Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati. Pinjawian rembelabar sanggaring poro hapsoro hapsari poro dewa, poro dewi poro widodoro widodari parandini reptik dem permanem tanono bane malang alisik.